Taskiwolo atur pambagi beksan pada kalajengaken niki nyuwun gending sesideman alias alus nggih mboti bawani sing alus sepisan kunjuk panjenipun Bapak Japar, Bapak Sis, Bapak Sutono, Bapak Golo lan Bapak Surip. Wali sampuripun Pak Lasidi, Pak Lajiman, Pak Suwito, Pak Suwadi lan Pak Jali. Wiwitane sepira Pak D? Wiwitane nderek sang peke priyo bagus olah ing bu doyo sowan menyang kutha gedhe balajiman mek pus lewet bendara terus ka yo selendang kuning ecaking wukir swara kurang pramana ning wasisma ngongkrong mangongkrong marang bendoro sang dia ayu pijar nyincangake ale terus tresno sesideman si lowe pece patamanmu oh kanthi pesahan prengkiki selesai ngono neng jongono Putra ngono nang jongono lewat kincanging awasmu ngono nang jongono aku isih mampu
Yo. Sing nyileh bakal mbalekno. Sing sesi jeman yo bakal sesi jeman. Monggo panjen pun Mbah Suwati. Mbah Suwati. Balajiman wis munggah. Ayo Mas. Bloto yo. Kang Bloto. Oh. Siji loro telu papat. Limo sing guri kurang siji. Ayo to Bloto. Tunggal kali tiga sekawan gangsal 6, 7, 8, 9, 10 nawa dosa Yo.
Yuk, yuk. Yuk, yuk. Ya, ya. Yuk. Yuk, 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 yuk. Mubang, mubang, yo.